Baru diantarin saudarane rek. Yo. Salim karo Makrim. Diantarin saudarane anake ngengkel minta ke sini rek. Ngomong karo Mas Rohman to. Pengen roh Makrim to. Dintang rono ngomong karo Makrim. Kangen. Kayak salim karo Mas Randy. Kak Rene. Lama piye? Tasik. Dang salim karo Makrim. Kangen apa? Salim karo Makrim. Kamu tak diterne Rohman lho. Oh. Terne Mas Rohman emang. Makrim kering lho. Tuh enggak nendang mari Makrim. Dang salim karo Makrim. Lho kok sampean kok rene? Baturmu sapa? Rohman. Rohman. Diterkon ngeterne Rohman. Rohman, kok kangen ya? Tapi engko mantuk lho ya. Sesuk mantuk lho. Manut jere lho. Sesuk. Engko mantuk lho ya. Enggak oleh lorong bar 7 dino. Yen kene sik. Mau yang anu. Iya. Makrim de buah lho. Bilang apa? Makasih. Duduk. Kene. Wis mampu rong. Tak jikone mam ya. Iya. Kakang piye? Enggak lek nakal lho ya. Manut. Nakal berang ngene lho. Heeh. Nih, Heeh. nakal. Jetono Mak Rim. Juga bonekaku. Jikone boneka. Engko digo ngalor ya bonekane ya. Boneka ya. Heeh. Ngono. Nek bar 7 dino ngidul gak apa-apa. Lek saiki enggak oleh ya. Heeh. Lek bar 7 dino karepmu. Baturmu sapa? Mas. Nyala paling. Ngengkel ngejak ngidul. Iki ceritane aku sik kulhu ke. Inceng-inceng judeng-judeng aku terus. Sakit. Enggak tangi dino. Mari bergesi lho. Enak. Heeh. Senam. Mami tak jikone. Heeh, jangan aku bayam. Yo piringnya ki dibawa yo. Tewel. Jane tewel mau. Itu masak mbak mak masak masak. Mau. Wis. Lebang. Apa sing Bang? Kekno wong anu kabeh ren. Wong bayaran, wong tebang. Oke. Itu kan wonge pira? Dalah nakal lho, tapi engko mantuk lho ya. Mam ning kene. Melu aku bakul, delu nunggu guyon-guyon sik ya, lek kangen. Ya. Enggak leh nakal, oke. Diterne Mas Rohman. Manut lho karo Mas Rohman ya. Kamu ngewanyal ngejak rene lho to. Tapi sih engko bar engko rono tak terne rono neh ya. Dolan iki kene sik. Jikok boneka ya. Manut. Enggak oleh mleru lek diomongne ngono. Dolan mong diterne rono neh mleru. Enggak oleh. Sing jikok sego yo. Mangan sik ya. Tasik no. Tos. Ayo, Mam, jangane tewel Makrim. Iki tinganu. Kangen ta mangane kene. Lah. Segone utuh kalau lho Makrim. Kok akeh men nek masak Makrim hari ini. Makrim bergesi lho, Rim. Didik-didik ya. Aku enggak arung kurang tek. Ya. Ya. Jane tewel lawo gere harap. Makrim ki lho, mundut dhewe jangane tewel Makrim. Makrim gregesi ya lho. Enggak batangi iki meng. Nah, iki mundut dhewe jangane sepira, bar iki njikok lawo. Nah. Arep jongkok, aja ngadeg kok kuta. Nganu ndodok. Nah, lek jikok jangan ngono, lek ning ngesor. Nggih duduh nongko ben gak keserotan. Tambahi jangane, kok titik men. Wes. Delok aku. Wes.
ora? Yo, lawe Makrim enek gereh karo iwak kali. Enek tahu mengkoyo Rip. Aku mau mangan karo gerehan. Rip enek wak pitik, Rip. Pilih ndi? Iki enek wak pitik, enek tahu. Enek iwak kali karo gereh pilih ndi? Iwak kali mau. Ambil lo dhewe tak sirmu. Tutup bang. Iki tahu arep mo. Wes samsa. Enggak usah. Juga kue. Mana tepura Mas Tapo? Yo.